Lho, soal jaluk-jaluk, ngemis-ngemis donga, donga ngemis maknane, paham napa? Lho, iku apik, sing elek kan protes, tenang, ngemis apik, Pangeran apik, seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula nanti kiai. Ya nasib kula ora jelas, gak apa-apa jaluk. Gusti, kula kadang-kadang nggih nyuwun sithik mohon, Gusti, jelas sithik misalnya. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya itu tidak pernah. Dungo jelas nasib ning donya ora. Kula ora kepengin dadi wong bodoh. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue nek iso aja repot. Wah, kula niku ndonga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gus jenengan jenenge mati. Ya ora seneng, cuma ning donya ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng ati ya ora, cuma ning donya mboten apa prospek. Misalnya kumpul wong soleh, soleh-soleh ngene iki, untungnya opo? Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong soleh ora jel. Untungnya opo? Enak mati kumpul Pangeran. Mulane jare Nabi pas awake kapundhut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Itu Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andaikan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian-kalian, milih mana?" "Ya tentu ya Rasulullah, saya milih berteman Allah." Terus Nabi, "Saya juga demikian," terus kapundhut. Jadi itu ya memang orang-orang baik itu begitu. Nama melarat lah kan ra wani mati itu. Kalau melarat utangnya kayak kasusnya kayak, tapi jenenge urip sumpah guys, masya Allah. Entah cara berpikir Anda, entah kayak apa, saya tidak tahu. Tapi itu faktanya, paham? Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab, tak warai ya. Carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud badhe ngisab mboten. Gampang ya. Niku urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet napa mboten. Jadi niki mana cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah, karpet ku halus dadi ora. Wah, iku terus nakalan, ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Quran itu digunakan berkali-kali. Dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual, ritual mahdoh, yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan apa? Fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Kita ini disuruh sujud, ada tujuh anggota tubuh yang harus nopo? Sujud. Ini gua الجبهة، واليدين، والركبتين، والقدمين. على سبعة nopo? أعظم. Ini mulai bathuk, dua telapak kaki, dengkul kalih, kalian قدمين. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya مع تحمل يسير. Agak ditekan. Cara kifat, rodok dipancat. Mana nak kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujude muridnya kok sikile ku angga-angga duduk dipancat, goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning dengkul lebih napa? Sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Oh, macam ya memang orang fikih itu nambahi syarat مع تحمل يسير, sedikit ditekan. Terus untuk jabhah syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung bathuke kena nggon sujud. Ya, bathuke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus bathuk semua. Potong kiai sing fanatik kamu motong nganti ngeten mboten, niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah. Nah, kula ora fanatik, kula nggih biasa mawon. Mergo wis carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu tujuh anggota itu harus nopo? Sujud. مع تحمل يسير, ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan Pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya ada ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Ora melok ngrumat mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, ora melok ngatur pernafasane, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, daku, iku bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, Engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti Pangeran janggal, cek goblok, gue pas duwe ra mbok takokno. Pas ilang mbok takokno. Sama-sama janggal. Kalau kita ber sama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok gawe mripate bojomu, gawe mripate anak? Apa alasan Anda punya? Lah, aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mulane gunane ulama ben nerangno detail. Lu kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda? Anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda? Jika kamu merasa punya. Tapi ketika hilang kamu janggal. Ini kan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nak Allah sing duwe. Bojo mbok keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong. Yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya Pangeran. 20 tahun wae Pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tangisi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah, orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh Nabi tenanan tetep ulama, ora wong khusyuk kamu Mustafa pun ngandel kula. Mustafa mungkin wis sama mesti ora tak syafaati gak mlebu swarga. Kula sering ngomong. Kowe iku mau urun khusyuk. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu, ning minyak kula tok ati tenan, kapan nih maksudnya. Tapi dia apik tobat gelem ngaji, paham. Khusuk sing rutin gak Mustafa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang nopo? Hilang. Lho mboten, coba kalau sampai cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim kapundut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi kapundut, dan beberapa kali cucunya Nabi kapundut, itu Nabi ngendikane, ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang didawuhkan Nabi apa? Saya ini apal persis hadisnya. Innalillahi ma akhadha walahu ma a'tha. Ya pancen wae Pangeran. Awal-awale sing duwe Pangeran. Saiki dijupuk Pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik Pangeran. Itu hebatnya seorang Nabi. Kalau Anda betul sujud ke Pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Misalnya saya kok punya jantung Gusti. Lo coba sampai naik cuci darah. Lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu diumbah 4 jam. Nak ora awake melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, Pangeran kejanggal, kuna Gusti untuk musibah klotok liane bo. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe wis sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil, pas duwe ya napa? Gusti, karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melok mripat kok duwe mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti, karepe jenengan piye lho? Kula ora melok duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melok gawe, ora melok tuku, ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun? Lah nek kowe janggal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok, urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sok ben rawan geblak nek kok sujud. Lho mboten iki tenan, tak warai. Lho kula niku tak bila-bilani tenan. Kulo niku mboten sombong. Kulo tumbas kitab niki niku teng Pasuruan niku saking angile golek ini wonten sing cerita. Gus, wonten Gus tiyang gadah kitab niki. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa-apa, memang kitab ini mau nangka. Saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah, itu mau beli. Itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wono wong cerita, mboten jarang cerita. Gus, kula niku di tafsir Tobari. Firasat kula niku jenengan saged maca. Dadi yo ora firasat yo tenan. Cangkem wong alim tenan barane nopo firasat. Oh, cangkem elek. Walhasil sabi itu memang masalah gitu. Makanya kalau latih, sujud maknanya ketundukan. Mulane ketika langit bumi itu digawe, tsummastawa ilas sama'i wa hiya napa? Dukhanun faqala laha walil ardi i'tiya thau'an au karha. Qalata ataina. Jadi ketika Pangeran gawe langit bumi diomong ngene langit. Eh langit bumi, kayak arah aku Pangeran, om, nggih ngertos Gusti. Artinya apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan, ora terserah kula. Mulane kowe kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. Thau'an au karha. Kowe nurut aku cek nurut sukarela cek kepek. Terus dari langit ke bumi. Sukarela yo kalah. Maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi ataina to. Waduh, nurut kok Gusti padha ora iso nentang. Ataina napa? Nah, mulane kula mbek jenengan. Kowe kepengen sugih ora mesti keturutan. Nentang kersane Pangeran ora mesti keturutan. Atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kula aturaken karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak, harusnya kamu janggal. Lo coba dalam hukum dunia, untuk punya syaratnya apa? Kudu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Mbok akoni wae, kapan kamu punya itu? Kapan kowe tuku ning Pangeran? Kapan kowe entuk pengumuman kok Pangeran iku dihibahno kowe, dikekno kowe? Kapan? Kan gak tahu. Di sertifikatnya contoh ngomong misalnya. Di sertifikatnya paru-paru. Enak ngaku mbok wae. Bar iku bareng ilang kowe protes Pangeran mesti. Mulane aku maca hadis inna lillahi ma akhadha, kula nu nangis. Berarti nabi tenan, hebat tenan. Kira ora paham maca ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikatnya napa? Mulane wong alim sing para Pangeran iku misale Mustafa sujud ping pindho, ambek kula mau cek akeh kula kan ya. Bodene salat pinggir Ka'bah ping 1000. Ambek kula ora usah salat pinggir Ka'bah, cek mulya kula. Mergo dawuhe Nabi, wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho 60 tahun. Paham ya? Padahal kula niku mikirnya ora trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dipengno ibadah Mustafa gak kuat ini. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula niku wis wong alim nggih. Niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek Pangeran, iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho, kowe nak duwe tanah itu janggal agak di sertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STNK. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, nggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Lho, ora mesti wae ora ono bukti. Ini kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah. Utek kamu ning ndi? Mulane saat ini sing sujud tenan kok. Kudu tunduk. Lho, soal jaluk-jaluk, ngemis-ngemis donga, donga ngemis manane, paham napa? Lho, iku ape? Sing elek kan protes, tenang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula nanti kiai. Ya nasib kula ora jelas, gak apa-apa jaluk. Gusti, kula kadang-kadang nggih nyuwun sithik mohon Gusti, jelas sithik misalnya. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya itu tidak pernah. Dungo jelas nasib ning donya ora. Kula ora kepengin dadi wong bodoh. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue nak iso aja repot. Wah, kula niku donga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gusti jenenge mati. Ya ora seneng, cuma ning donya ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng ati ya ora, cuma ning donya mboten apa prospek. Misalnya kumpul wong soleh, soleh-soleh ngene iki, untungnya opo? Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong soleh ora jel. Untungnya opo? Enak mati kumpul Pangeran. Mulane jare Nabi pas awake kapundhut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Itu Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andaikan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian-kalian, milih mana?" "Ya tentu ya Rasulullah, saya milih berteman Allah." Terus Nabi, "Saya juga demikian," terus kapundhut. Jadi itu ya memang orang-orang baik itu begitu. Nama melarat lah kan ra wani mati itu. Kalau melarat utangnya kayak kasusnya kayak, tapi jenenge urip sumpah guys, masya Allah. Entah cara berpikir Anda, entah kayak apa, saya tidak tahu. Tapi itu faktanya, paham? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kamu itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita, semuanya wa Allah Ta'ala. Itu disebut di Quran, walillahi mulkus samawati wal ard. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kowe terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh, guys, ya, susah oleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kapundut, kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahzunun. Sungguh Ibrahim, saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna, tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani Pangeran. Ini ku innalillahi ma akhadha wa lahu napa ma. Ini cara jawane innalillahi wa inna ilaihi napa. Niki penting kalau aturaken, sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktinya wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat gak lo langsung maksudnya ini. Mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning donya ora napa? Sujud. Tapi nanti ketika dites di akhirat, sujudnya itu rai. Itu disebut waqad kanu yud'auna ila sujudin. Itu nanti ketika dikokor sujud itu tidak mampu. Fala yastati'un. Maka terus tidak mampu. Lalu mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampean sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah nak muji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, termasuk Mu'ad, Abu Hurairah. "Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan api neraka?" "Apa ya Rasulullah?" "La ta'kulu atsara sujud." Neraka iku ra wani mangan bekase napa? Sujud. Makanya Pangeran nanti ngendikane Pangeran teng surat Fatah, سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku wis neraka ra doyan. Malah gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Non neraka doyan, wah bener sujude. Neraka doyan berarti sujude napa? Lha iku jelas dawuhe Nabi, neraka iku ora doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Mulane ke sujud kudu mulai rambut nganti ngisor kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi. Sampean makanya تفكر ساعة dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam itu lebih baik timbang ibadah 60 tahun. Maksudnya pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Wong kula misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kula apa mati. Ora ngarah kula nangis misalnya Mustafa nangis ora ngarah. Karena ya gampang saja. Orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon. Karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para Pangeran itu, nah, dulu. Ya Allah, Engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. Toh saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal padha karo wong kelem, ana air Tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul ya. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen. Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu Engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malah ini Pangeran ngendikan في ظلمات ثلاث. Saya ini punya reputasi ngelola kamu في ظلمات ثلاث, dalam kegelapan yang tiga. Lah iya toh, pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustafa ini wis gawa anak putune, gawa ngalor ngidul kudanan adol roti, wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. من بين الصلب والترائب. Bar iku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini, masa sekarang kamu meragukan reputasinya Pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah, kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh, Pangeran tersinggung. Cangkemmu lah, kowe dhisik ambek sapa ngono, paham? Blok goblok lah, kowe dhisik uga ambek. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge, paham ya? Nang takoki, "Mos, kowe sampeyan mati mbek sapa?" Mbek Pangeran Gusti. Ya fetise sapa? Lah iku Pangeran saking dukane ning gone Quran, فذرني. ذرني maknane aku gak roh dhewean. Pokoke Pangeran wis ngendikan فذرني iku rodok kudu ngamuk. Aku baro dhewean, eh malaikat tukang hisab, barno aku mbek wong iki. Lah iku Pangeran ngetes ngoten kok. "Hei Mustafa, ki nak pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak neraka." Wah. Gila timur. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin sing geblak-geblak iku kok terus iku para nabi, para ulama, para wali dikei hak syafaat. Jadi para nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati." Waduh. Lah iku aku ora gelem. Ora repot. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi kayak tadi. Ya Allah, Engkau punya reputasi ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernafas, butuh gizi, butuh oksigen, toh Engkau juga bisa. Bahkan Engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat lah reputasi-reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling tidak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Ojo sampai kaya wong kafir terus takok أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما. Tapi ojo sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir, mosok wis lemah iso ditangekno. Paham ya? Lah carane ra janggal piye? Yo memori-memori reputasi Tuhan di masa lalu elenge eling. Paham ya? Lah iku sujud, ngono iku jenenge napa? Sujud. Jadi sak utekem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik, kata Nabi nak dungo اللهم اجعل فوقي نورا ومن ورائي نورا sampai وفي عظمي نورا وفي مخي نورا وفي شعري نورا. Jadi yang punya nur kita ini orang kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita ومخي punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarafe penuh nur, nur tauhid, nur sujud. Mana kula nak gejlokan mbek wong alim-alim, wong abid-abid ora pati ngalim. Gus, kula nu dalail 3 tahun, tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalail 3 tahun. Wah, khusuke tak boleh. Itu terakhir dalail sowan kula jarene. Kula potongane cek kalah begini. Wong karuan bekas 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 bekas. Wong karuan, barang karuan bukan. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirine aku ngalim, engko siri-sirinan, karuan siri rahasia itu barang karuan mbok omongno. Ya karuan dawuhe Nabi nak nyingkire wong alim tak jam luwih apik timbang ibadah wong bodoh 60 tahun. Lah kowe kan lagi 3 tahun ya adoh. 60 tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah, aku cangkemmu lho kok ngerti. Wong ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke sowan rene yo ora ngongkon om. Ya mesti terang api-apian masalah opo. Tapi ya jagal tak maki-maki. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik ya sujud, malah imamnya Kanjeng Nabi. Wong munafik nak sholat zaman itu imamnya sinten? Kanjeng Nabi, ra trimo Mustafa. Dekne iku makmum mbek Kanjeng Nabi pas اهدنا الصراط المستقيم sing maca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo. Okay. Tapi karena mental atine munafik bosok, mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga اهدنا الصراط المستقيم, wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobos mergo atine ora sujud.